nyongke aslinya wis pengen genduaan. Luru cewek merono mrene. Tapi rano sing gelem. Jare mabune kurang wangi. Padahal yo nyong wis minyakan. Minyak iki minyak kae. Tapi rano sing cocok. Wingi terakhir diwe minyak bapak. Dung tangguh pleket kabeh. Jebule minyak rem. Rumangsane aku traktor apa priye? Awak ki pres iki. Ora ngena rasane kabeh iki. Teng greges padahal jamu wis tak jamokne. Tapi kok ora ana sing cocok, Be. Pemenan dong nek weruh rondo liwat ki iso nyer. Pemenan nek weruh semene-semene kae yo. Iso nyar-nyer. Pres iki yo. Ora po isine nyar-nyer tok. Bedeteng kurang enak rasane. Priye iki ora didik nek oke terus. Aku dulu solusi iki. Rono ah. Guru kanca ah. Apa nyempang gawe DWP pok sih yo? Sempak tak godhok ben yen peres. Campurane pantian. Masuk kuwi. Ngosore tak cacake ya jel. Tapi campurannya kaya kurang kae. Nah, kaya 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 kurang tau kaya aja. Biasanya retenan. Dul! Regel! Posik, Lek. Aku ngaku sih, no perlu ke. Mas, kena disek, Dul. Aku panjang lo, solusi ke, Dul. Solusi, wong aku BPE. Pak Luru solusi. Lah, kaya Pak Luru solusi apa? Jadi, oke, Lek. Awak gue so teng greges loro kabeh. Lah jumbene pe lah. Aku ki senenge bosone obat herbal kuwi. Dadi ora mengandung kimia. Dadi ngene tak ombe ki aman, sehat, sentosa. Kok kuwi kuwi. Lah herbal ki opo, Dul? Herbal ki kuwi. Kok ki kuwi? Herbal kuwi mbok le nyor arti le. Orang kuwe iki lho arti-arti ora herbal herbal. Yo yo pokoke iki sing ora mengandung apa kimia kok kuwe. Alah mbuh to lah. Kuwe iki arti-arti ora apa yo kimia. Kimia kae wong ge wetan. Karene amat kobu. Karene nyong ora arti. Kimia pokoke. Lah nek kowe masalah opo le? Anu Dul. Aku ki nganggo minyak iso ora ono sing cocok Dul. Loro wedok iki jare mambune ra wangi, Dul. Lah kuwi nyong pengen sing minyak wangi iki apa, Dul? Kok giglek. Sing aran aku giglek kok. Heeh. Dik bayi tekan tuwa semene iki urung tau nganggo minyak, Glek. Wah, ra mantel lah, lewar lah. Mesti bayi di minyak e ya, iso bayi ra di minyak. Aku wis bayi iki digebir lengo liyono tok. Heeh. Kok kaya pres, Glek. Lah, dicus ora, Dul? Ya ora, maksud dicus. Siam-siam sakelas tau be ujuku ngau-ngau aku kan beli roni aduh beriya ya kadis do muli wis tak tilik kabeh moso aku jarang areng Mekah Pak Lur binyu siam-siam carane koyo ra gedhi ke kudu cepet-cepet lirone luruke binyu siam-siam ngendi ke bojoku majo menggurep terus turune ya ngene iki ra jatah gawat ah. Daerah terbelenggu. Oh, kekandani aja nang aja udan-udanan kok kowe waing-waing. Minyak iki ora umum ya. Yang ini luruh minyak ini sekarang di ura pada Cirebon, kota-kota tak keliling. Sing ono minyak ini gua si Jiotok ini. Asli produksinya wong Kalungan ini.
Alhamdulillah umum. Emang ora pak kon kondo ya akeh saingan. Lho kok ngomong akeh saingan ndak ora payu. Wangine ora umum ya. Wong nganggo minyak iki iki do meneh kok. Perawan-perawan wong bojone wong iso kenter. Loro banjir bal. Bal wong nyawake pak loro minyak wangi. Lah seperti pisan padha ben nemu. Mula tok ngeti tok ana nemu. Wis kono engko mos ora nemu. Ora sok kono-kono tok ah, jelas ngeti. Wis melu bal lah. Ora yo. Ora ana minyak wangi geger nyong tak apel lah. Wis tenang bal lah, mos ora nemu. Warte nak dul. Piye? Aku kena apel jare asale mambune ra enak, Dul. Lah mugano iki seperti kowe nemu tombone. Dul. Ajine mambune wangi, Dul. Iya. Nganggo minyak apa jaremu, Dul? Mbuh ki. Ndang wek lek cilik takle ki. Ci. Mrene, Ci. Hah? Ci. Apa klek? Mrene iso ngene Pak Tako. Tako kowe. Oh, jomseng ini langsung. Apa sih, Dul? Gek-gek-gek. Ambilnya sewangin apa, Ci, sampean, Ci? Oh, lainnya nganggu minyak wangi, ya. Minyak apa, Ci? Nganggu minyak ini, Glek. Oh. Ini hari ini minyak sweet baby, Glek. Kita ajar-ajar ini, Glek. Aksi. Tapi ajar-ajar ini, baik, ya. Orang kena jalo, lho. Iya, iya, Ci. Kena dinggo wong tuwa apa, ya? Ini minyak-minyak ini, dewasa, Dul. Oke, gambar ini anak-anak, Sal. Lah, gambar ini anak-anak, tapi ini mampu ini. Ini kayak mampu bayi, sedap. Iya, Ci, ini, Ci. Waduh, segero, Leo. Wah, orang umum yakin Dul, Mbak Dul. Pas kiki nang kowe iki lho. Heeh, Dul, ora kowe bapak pleket, Dul. Lah ngopo? Lah iya. Lah kowe tekan ngene Cici, pasar tiban apa, Ci? Kok pasar tiban ya, mah ora ono pasar tiban ngene. Aduh iki. Minyak iki yo, Dul. Tukune kok klik. Heeh, Ci. Yo ora tak elek, klik. Di, tapi jangan nom kyo, nek ora nganggo minyak iki yakin gondok kali kowe kudu tuku minyak iki. Lah iya lah tukune ngen titik. Yo pokoke ora ngetak elek. Jijileke ci mlaji. So, kondok kowe nek ngene papel bare nggo nyung tak semprotke pan sithik nemen 2500 pan mending akeh 5000. Lah tapi nek patuk dewa sih yo. Kowe kudu tuku grek lah ora iki. Kudu tuku pokoke nek ora tuku gondok ya. Lah iya lah tokone ki nganti ci, oh tukang tuku woto lah nyempat tuku nganti. Lu pokoke gede ki bedek ki cimlas ci. Tapi ya cukup tak ci nganti ci. Lah kok tanah mangke mau ini mang ini podo kok nyong. Ya ora kaek ya nyong oleh cewek ah. Karo ono obat herbal rak ci peran ono. Komplit dulu. Ya komplit. Bareng ci, bareng bareng. Hah? Bareng karo Aci. Oh, lu skor rata elek kepi. Wes ngutak opai mie ayam opo opo. Rokok kok, rokok atau pe rokok. Kok rokok tok. Hah? Melasi iki diter mrono. Nyengke ora ngrokok, nyengke ora ngrokok. Mek payu. Iya muji. Minyak iki yo. Nyengke yo nganggo nang mau. Isi petak semprot ke yo. Isi petak semprot ke tok yo. Wis si. Tunggu kue seneng lah. Ya, pas ah. Pas, Ci. Iya. Hah? Eh, lah, apa sapa, Ci? Hmm? Wis sapa? Ya wis dhewe lah kena. Darane kok iki kira dibayar mau mbubar ngitu-ngitu kopi karo rokok kok. Wis sapa? Jare nang rokok. Akan mau iki kan rokok. Pancen kowe, Ci. Nek kono komplit dulu. Ibu tibal kok? Iya. Ono ibu tibal. Kowe pokoke yo iki tokone yo ta elek yo tapi cukup-cukup yo. Heeh. Tokone arene Morowangi. Heeh. Binti kuwi, binti. Alamate yo. Heeh. Alamate iki Jalan Sulawesi. Kregon, Kregon. Oh, Kregon tuh. Kregon. Jare iki mligu. Kok mligu? Sopo? Mligu ki kan gitu. Itu lenceh. Kok mligu? Ngarang apa sih? Ngarang ngomong mligu. Lah karek iki mau ngomong mligu. Kake ya. Rondo tuh. Oh, rondo. Iki minyak Morowangi iki Jalan Sulawesi Kregon. Lah kowe liwate Sapura kena. Kono komplit. Obat herbal ono. Oleh-oleh kaji ono. Kacang arab kok ge ono. Ampun kuat kuat rasane nemen. Kowe iki nek tuku kono iki yo, mlebune iki lawange iki
ngontok kuning gitu loh, ono lawangi. Ya ono lawangi, masa toko ono lawangi. Iya nih, pom duwe ono. Iya. Duwe mlebu ben ono nyong pak toko. Hei, misalkan minyak Saudi. Minyak Saudi. Minyak Saudi iki ono, minyak Saudi sing batu Saudi. Batu Saudi kok Ya iya batu Saudi. Ya. Lah aku ngomong apa? Saudi. Sudu batu Saudi kok Saudi. Pokoke yo paeneke yo. Kecil. Nyong ki kowe kan nyong mau kan Pak Mrono. Asline nyong ki Pak Mrono meneh. Pak Mrono. Apa sih? Nyong Pak tuku kurma. Kurma. Heeh. Ono, ono. Ora usah ndi-ndi aku ki asline bengi ki tilik kaji tuh. Tilik kaji. Ola-ola rengginan. Lah nyong kan jarine kajine ngomong. Wah, jelasan. Ono kurmane pas entek ki nyung, pas antri yo kuwi. Nyung lolereng gitu lolereng ginan mongke nyung ora mangan kurma ora sreka yo klik yo. Ya, sih. Lha kuwi merowang iki ono sing dodol kurma to. Komplit berarti kan yo. Kurma terus sajadah, sajadah. Nah, terus bosone minyak-minyak parfum dan mantep kuwi sih. Lha iya, wis genah mantep klik kono iki klik. Pokoke minyak apa toko merowang iki koyo ngono awet biye wis lari sepor tuh. Ono madu-madu numbarange ono kondo komplit. Oh. Ma setes bae ono tes bae madu, kurma, sajadah, parfum-parfum, madu-madu. Mau ke mau minyak boso minyak seto. Dadi nek bodho kae nek Pak Lujet sajadah mrono bae isan. Oh. Apik asli ngono iki ngono kan barang asli. Lah contone minyak iki wis tak tuku iki kan produke kono dhewe. Asli wae. Jadi gue nak toko liane nang toko minyak apa toko merawang iki ora ono minyak iki sing ono nggur berarti iki gawe dhewe ngono iki dhewe produksine dhewe nek cara nang TV ngono iki karya anak bangsa lho mantep kaya ngono kok kuwi ora kaya liane ya mambune mantep kuwi mambune mantep tur nek kowe nganggo iki klek kok misalkan kowe candek apa kuwi AC yo AC ti awe mambune malah nemen mambune iki malah padet pas sedep orang blenger ya bra. Lah nek kowe kaya kowe Pak tuku apa mrono dul? Obat kuat. Obat kuat mek jodo loro. Kok kuwi ya ono herbal ono. Tapi nek ngirengke apa mutih kelawak coke kono ora ono asline. Ya wis parah. Alami ya ono. Kuwi koyo permanen apa sih? Ya yo. Yo nek ono yo mek putih sithik. Yo mung takoke karo bakule ngono. Pokoke arep. Wis ogi beci. Ki aku karo oglek diter mrono. Wis engko mulai mangan-mangan po. Nyukisan Pak Mrono iki ki. Nyung asale kan nyung pat tuku kurma karo kacang arab. Nyung ki koyo ngono seneng basa panganan omel-omel kuwi. Intine kono ki dodolan oleh-oleh kaji. Komplit berarti. Besok nek kowe lungo kaji yo. Amin amin. Tapi raine memper. Memper jaremu. Yo memper wis. Misalkan kowe lungo kaji ning kau. Iya. Kowe tukune oleh-oleh ngon merowangi pira kae iki kan padha bae asli kabeh ora satu kunang ngono berarti kan andep tuh andep wong lha kok nang pesawat iki nang bagasine iki ana mbayari dhewe meneh kok iki kormone ki diarap berarti sih yo heeh kok diarap daripada kowe nggo diarap dhewe koper-koperan engko nang bagasi pesawat iki ana angka sih dhewe nyong kan lungo kaji ping 12 dadi mending apal bab kaji ping 12 heeh ping 12 tak ping 13 taun ngarep insyaallah iya nggo aku dicawel keji. Cawel lakon mrono. Lah kowe iki salam-salam nang radio apa kok cawel-cawel. Oh yo, iki kita wis diklanke nang radio. Kok salam-salam. Lah kowe kak iki minyak apa toko Morowang iki tau diklanke nang radio. Apa yo? Heeh. Morowang nyangger moro mesti wangi yo kowe iklane. Ngarang ge. Tenan kok. Iya tenan kok, nantul nyoto krungu. Pan distel ki yo. Moro wangi angger moro mesti wangi. Nyong kan mbek tau dadi bos kompleksi karyawan-karyawan ku ki nek nang nyetel radio kok kuwi. Iklane moro wangi. Mulane nyong ngerti iki nyong krungu di iklan radio. Lagi iki ki nggo kanca-kanca Facebook napa kon do tuku kabeh to. Kanca-kanca ku Facebook do nganggo minyak kok gitu. Ora nang ora waduh. Berarti ora sampean apa ciri nganggo kuwi. Pancen ta Bung. Lah iki kan wis terkenal nang ndi-ndi ora lho. Ayo. Lah moga ngene iki isan ben prono. Ci langsung prono beci. Yo. Yo. Mayo ci ya. Undang kesuwen.
tenang sih, gue mulai mampir mangan. Gue mampir mangan, tapi nang warung gue sih bayar semua. Lah kok pria karang kedisian bayar ya? Ayo, kok kan sudah sampai nak sih. Ci, yang nanti gue nanti ada teman. Lagi sih tekan brek, ini karena jalan Sulawesi, Tegun. Oh, kene apa sih? Nah, di sini itu kuning gitu. Oh, aci. Oh, moro wangi. Angger moro mesti wangi. Beres ya sih. Moro wangi. Angger moro mesti wangi. Aci. Aci ya sih. Ini toko sing kene ya. Kene untuk kono. Dua untuk kono sebelah kono kene kono lewat kene kono Sapro kan. Oh iya. Oh iya gampang berarti tujuannya gampang. Bentar. Kok kena kene? Wah, kusen. Kusen nang opo, Klar? Gairahku terbengelunggu kli ya. Lah saleh. Aku ki ngombe banyu jam-jam ngomongan kliye bojoku wis telek kaji. Kadel aku tau mbek aku. Bojoku niki jengkel, terang-terang dino ki lesu. Aku ora diwehi jatah gal mengi turune menggurep mestol. Gairahku terbelunggu anak aku terus. Lah iki ki nyawes muter-muter nang toko ring dodol banyu jam-jam ki ngendi. Teka sepelene urung temu kliye. Karang wong ini arah sekolah, mas gono tulisan nih kue toko Morowangi, senja buah kurma, madu murni. Lagi orang oleh kaji, yo, berarti saya kan itu toko banyu siap-siap yo, kini kelar. Oh, iya dulu di Pak Toko apa tuh? Pak Obat. Herbal. Herbal. Iya Pak Toko minyak. Jadi toko ini kini nangkiri lah, gua semua nomor lagi, berarti mas coba bu bareng. Nah, ini bu. Pak Lur opo bae ono kabeh diulang iki Dul. Komplit to. Komplit Dul. Ya Dul iki. Lho iki. Ya minyak iki opo-opo iki? Sari kurma iki. Sari kurma iki kurma sing wis digawe sari Dul. Oh, iki lho tak weruh iki iji. Oh. Eh, Klar. Lah iki opo, Klar? Kuwi asalamah madu penyebur pria. Oh. Manfaatnya opo, Klar? Mengatasi kemandulan. Hah? Mengendalikan sperma dan menjaga sperma lebih berkualitas. Untuk ketahanan tubuh. Nah, iki asalamah madu penyubur wanita ya ono kli. Oh. Untuk kesuburan kandungan, merangsang kerja hormon, menjaga kesehatan reproduksi wanita, membantu mengatasi gangguan haid dan keputihan. Oh, nyampe tuku iki Klar. Lah kok tuku kuwi pang opo wong kowe ndek bojo? Wah, Klar. Nyampe tuku minyak tengok. Lagi ya Klar, aku ki patuh ki ya Klar. Sing mau duwe kaji kaslan kae Klar. Seger kae memang bener ya. Oh, bener sak pore ya kin Klar. Biar sik li sak kowe. Ah, sweet baby Klar. Stop ke. Eh, ki ndelok kene dul. Ndi ndi? Ji. Wah, pokoke kene ki komplit dul ya kin. Iya, ya asalama dul. Ndi? Itu. Asalama. Lagi ibu hamil sih. Lagi kan madu penyubur wanita tuh. Oh. Maksud iki wong mau nentane mak subur dulu. Oh iya iya. Lagi sing singe kiai madu anti gendut. Oh madu gendut. Madu gendut tuh. Lagi bojomu kena kelemon kiai tumben iki kok mati dilangsing tuh. Iya. Jadi ibu saya kan awalnya kan kadang bleber tuh loh. Iya. Kemudian bar gitu. Iya. Lagi ngubeni madu gitu anti gemuk. Oh, ibu langsing. Iki mau dobel di produk asalama tuh. Iya. Warna-warna macam-macam lagi yo no tuh ke asalama madu angka kurma. Oh, ngerti lah kue yurarti menulang ibu tak ngerti ke membantu memilih hari adara tahan tubuh. Oh. Meningkatkan trombosit masih ya tuh lihat itu mungkin nangin ini bosok herbal kafe tuh jadi gambare apa ki oke iki singking sing lambung tuh lambung ya bodo bae produk asalama lambung ya wetengmu ora penak loro ya dumbine iki iki madu iki madu ora kimia kimia iki ora manu kimia ora pokoknya mungkin nangane iki sing paham tapi itu sila samane aja ngeling-eling ya ora iki promil. Promil iki opo sih? Promil iki jamu madu lho. Oh, itu susu iki itu. Itu jamu madu lho podo biasa lama iki promil iya. Program hamil. Oh. Pak Sutri, ngerti Pak Sutri ra? Ya ora ngerti. Pak Sutri iki pasangan suami istri. Oh. Pasangan iso ngasir di semono ae. Lah ngono gak tau sekolah nang Mesir kok. Oh iya. Mesir sih itu. Oh iya. Kok malah itu? Bagi itu. Di. Nek maksudnya bojomu ora meteng-meteng iki dombene iki tuh.
Madu oh, penyubur wanita. Oh. Aku jadi gampang meteng kau. Penyubur ke ya gitu. Apa meneh kowe dul, Pak? Tukune sing apa dul? Ki penyembur, penyembur ki apa? Kok penyembur, apa? Penyubur dul. Oh, iki penyubur pria. Oh. Nah, iki ya padha bae iki di asal lama. Pokoke padha asal lama iki wis top pokoke dul. Ora ono liyane dul. Iya. Komplit ci unik ci. Dila sing mbekku pesenan dik ngomah ki preci sing nggo oke-oke-oke kasih. Ono ngene ama dul. Bar anakmu ki sok panas ora kelar. Panas agle arane bebocah. Nah, panas ki domene kiye klar. Madu turun panas klar. Oh iya, nek mek pinter kiye padu bae klar. Madu anak pintar klar. Dadi anakmu nek ngombe kiye mesti pinter e klar. Oh, lah iki madu turun panas iki temenan ra klek. Yo temenan aku mosok etok-etokan iki priye. Lah nek iki apa klek? Oh, iki pok klar. Iki kuwi klar. Matu gurah batuk klar. Dadi nek anakmu watuke ngikil kaya kaji kaslan. Ihi. Iki dumene kiye klar. Raso? Heeh. Nah, ngene komplit to? Komplit kar. Ya toko moro wangi. Madu asal lama iki produke warna-warna. Warna-warna klar. Dici. Wis oh, tak lurukke dul. Engko opo ora rapet tok, ngene sari rapet. Kowe budhe sing apa mau dul? Sing nggo ogi-ogi piye sing. Oh gitu. Ndi? Gitu. Itu judul-judul itu ngeri lho. Hajar Jahanam Mesir. Pas gue ya. Gue duduk kukin tuh. Kutu kayaknya nih sih. Gitu lho. Cacak-cacak ya. Karena ini judul ini Hajar Jahanam Mesir. Ngeri ya, ngeri ya. Cok ngeri ya. Ya iya, palang oke nyong. Ya iya. Untuk kacang Arab, penyu siam-siam, kurma. Ya. Apa lagi, Pak? Siam-siam, satu. Ini kacang Arab. Udah, apa lagi? Ya udah, cukup. Ayo, berat dong. Ini kacang Arab berapa, Mbak? Kacang Arab harganya 1 kilonya 55. Wah, murah banget ya, Mbak, di sini. Ya. Kalau untuk air seasonnya, kita harganya... 100 ribu itu, Didi. Benar. Wah, murah banget, Mbak. Iya, kalau kurmanya yang ini kan kurma sukari. Satu kardusnya 160. Oke, Mbak. Semuanya dibungkus, Mbak. Ya. Ya. Ya, sambung saja. Makasih, Pak. Makasih, Mbak. Iya. Beres. Ya. Ya, Cing, Mbak. Ya, ini untuk ini kan ada aromanya, ada berapa macam. Kalau yang ini, kalau yang roll on, ini aromanya original luar. Cuman kalau yang ini ada beberapa aroma. Kalau masnya mau milih yang aroma ini, apa gimana? Yang ini aja, Mbak. Oke. Berapa, Mbak? Ini harganya 35. 35, oke. Bungkus, Mbak. Mas, ya, makasih. Jangan bosan ya. Iya, Mbak. Ngacak iki ji ya. Mau nanya ini madu anti gendut ki mek langsing apa pri? Iya, untuk langsing. Oh. Untuk manfaatnya ini tuh bisa membantu menghilangkan selulit, menghilangkan gelembir di perut. Berarti rasa mlayu-mlayu iki rasa beres kuwi. Buat dikonsumsi buat masa baru melahirkan juga anak. Oh iya, lah kalau yang ini ada berapa macam sih, Mbak? Yang bagus ada gimana? Macam yang warna ini kan yang warna putih. Kalau yang hitam ada. Untuk harganya ini satuannya 25. Iki namanya apa? Hajar Jahanam itu nama. Beres kayaknya sudah bungkus Mbak aja. Okay. Wis, Mbak. Ya, apa lagi? Wis, Mbak, kuwi bebek. Ya. Ya. Bre, wis dhewe entuk barange kabeh kok. Wis, Ji. Kowe tuku apa, Greg? Iya, Ji, minyak wangi, Ji. Oh, minyak wangi sing kuwi kaya kuket kuwi. Heeh, Ji. Lah, kowe tuku apa, Dul? Iya, Ji. Bojoku melangsing. Hah? Akune
Meh ngajar. Ya, beres. Nah, lah kowe kelar? Aku bingung siam-siam, kurma karo kacang Arab, Ci. Ah, yo bener nek kowe kan wis tok bareng kabeh. Ah, Ci. Ya, wis cuk, bali yo. Ayo. Ci, lah sampean tuku apa, Ci? Aku tuku kidul. Apa, Ci? Kalian rapet terus sisa telu. Hah? Gene, kalian rapet. Lah bojomu nang Saudi sih.